yo mesti lek dikandani iku lho. Lek mari adus iki anduke pepe ndek dukur apa cantelno kene, aja diklimbrukno ngene. Ambune kok basin mamel. Sampean kerja enggak Mbak hari ini? Kerja. Emang kerja apa sih Mbak sampean? Wong wis ero Mbak Lela iki ngewangi Mbak Titin gawe jajan. Kok sik ditakoni kerja apa? Enggak pengen ta sampean kerja liyane ngono. He. Lek Mbak Lela duwe modal, Mbak Lela wis buka showroom mobil sprot apa Ferrari ngono-ngono itu. Ya enggak mobil sprot juga Mbak, buka warung kan bisa. Wis, Mbak Lela gak jago dalam berpengusaha atau usaha sendiri, Mbak Lela iki gak jago. Mending kamu yo sekolah sing pinter. Uli. Kamu kuliah sing pinter yo, golek ilmu. Cek men dadi wong sukses. Cek gak koyo Mbak Lela. Cek iso nyenengno keluargamu, wong tuamu. Udah iki lho digawe. Ojo liyane pacaran ae. Kok geding aku ndelok arek saiki iku liyane pacaran tok ae. Ya udah Mbak, aku pamit keluar bentar ya. Nang di mana sih isu iki? Bentar. Kak Salim, Kak Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semangat kerja. Aduh. Apa lan? Perut bulan sakit kok malah lan. Lan, wis lan akhirono lan yo. Akhirono iki, Mama Lela bendino grisien ngrungokno kon ngrengek ae perkara iki. Kon kepengin meteng temenan ta? Ojo ngono Mama Lela, karena abis ini mau keluar Jaguar. Jaguar ku sapa? Anak bulan Mama Lela. Aduh. Wis hub. Kon gak krungu ah, ono suarane wong ngaji ku. Kok kate ngrengek terus ae. Anas ning ndi Mama Lela? Gak ero metu. Metu ning ndi Mama Lela? Gak ero. Mama Lela kari kerja. Lure, diparani kok kerja. Gak kerja gak ngene lho, gak mbadok. Tuh, masuk Anas iki nang omahe Wawan. Iso-iso tukaran arek loro iku lek ketemu. Gara-gara ngrebono Bulan pasti ini. Bulan harus bertindak iki. Lan, Mama Lela berangkat kerja sih ya, Nduk. Iya, hati-hati Mama Mertua. Ojo nangisan pokok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wan. Wawan ini kemana sih? Pagi-pagi kok udah gak ada di rumah? Pulang gak ya? Tak tungguin sini aja kah? Wan, kamu di dalam gak sih? Kalau di dalam keluar po, Wan. Aku nungguin kamu ini loh. Masa Wawan ke PS-an? Tapi gak mungkin. Jam segini masih tutup rental PS-nya. Ayang, kamu ngapain di sini? Ayo pulang. Mama takut kamu berantem sama Wawan. Wawan itu jahat. Kalau kamu tersakiti, Mama ikut sakit. Wis lan, wis. Bulan sana pulang. Waduh, tambah no Bulan ratu halusinasi. Lapo sih lan, kok nang omahku pisan. Jaguar, doain ya supaya papa kamu itu nurut sama mama. Papamu kandanane angel, si Eman juga kena. Udah lan, kamu itu pulang sana. Momo, aku itu pingin menemani kamu setiap saat. Mesti gak pekara. Salah wetengku mules, lek gak mules sok kecirit barang ta iki aku dek kene. Nah, ini Wawan. Dari mana, Wan? Painas. Kayaknya Wawan bener-bener marah dek aku. Makanya ayang, ayo pulang. Opai, silangkah. Kapo.
kapok. Yo iku nek arek nangisan. Awas tak benerin. Wes kok nangis. Lah apa sih Anas nang omaku? Males aku lek ditungguki. Duh, Kak. Opo, Nas? Dari mana? Wan dari pesan ta? Enggak. Ayo main Wan. Males. Kamu keberatan tak samperin aku ke sini? Biasa, ai. Kok kayak gitu sih, Wan? Iya, Wan. Aku mengakui aku salah. Aku minta maaf. Nas, lek memaafkan ku gampang. Sing angel melupakan omonganmu wingi ku lho, nyelekit. Kapan-kapan lek ati ngomong dipikir mateng-mateng, cek gak melukai ati wong. Lek ngomong biasa ae, Wan, gak usah ngegas, Wan. Meneng ora tak tonyor kon malah. Ih, Wan ini gak wedok kon ye. Wan ini gak wedok. Nas, tak kandani yo. Aku wengenane nang omamu iku kudu karepku dhewe. Aku dikongkon Mbak Lela ngehibur awakmu. Kok iso ngomong gak butuh kanca, butuhe HP, mobil, sopo sing gak mangkel? Iya, Wan, aku salah. Maaf, aku gak mau ngulangin lagi. Yang, ojo marah po, oh aku minta maaf. Aku sampai curiga ke kamu soal tunjangan bantuan pekerjaan itu. Bukan karena apa, aku takutnya kamu sampai nikat ngutang atau bagaimana. Bagaimana yang seperti apa? Wis talah, paling enak aku gak usah operasi-operasian. Tak tolak itu tunjangan bantuan dari pekerjaanku iku. Daripada kamu curiga terus. Iya, enggak, yang aku percaya kok ke kamu. Kalau emang kamu dapat bantuan tunjangan pekerjaan, aku ikut seneng asal kamu bisa sembuh. Males, aku gak katene operasi. Daripada aku timbul omongan gak enak nih, Muri. Enggak, yang aku percaya kok sama kamu. Ayo, Yang, terima. Terima, Wis, kalau emang kamu dapat bantuan pekerjaan itu, Yang. Kalau emang dapat tunjangan pekerjaan, Wis, terima gak apa-apa. Yang, aku percaya kok sama kamu. Ayo, Yang. Terima ya, Yang. Momo, babang salah aku gak katanya operasi. Cek no mau aku buta selamanya. Aku percaya yang sama kamu. Terima ya. Ya. Mo. Ayo jangan ngambek. Sayang, kamu kalau ngambek makin gemes. Mwah. Senyum dong. Momo. Mwah. Terima ya. Wega. Mwah. Ya wes, aku mau berangkat kerja dulu. Jangan kerjau, kak ngurus. Ikum siang. Kum. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Jengku. Nanti kabeh sih wong iki. Nas, Anas. Hei, wong ayu. Hei, Matun. Ya apa mak kabar sanan sehat ta? Alhamdulillah sehat. Golek sapa? Ya golek Lela, Mak. Oh, Lela. Kerja. Di Pak Titin iku lho ngewan nggih jajan. Wala kerja. Diterono ah. Gak usah mak wong kerja kok ganggu kok malah. Iya wis, nerono kene ae dilungkas mule beduk iki lho mule. Rene ayo jaban nang aku. Ayo, Mak. Mbak yo di jero kono lu. Enggak wis mak anak di kene isis. Awakmu saiki meneng ndi? Aku saiki ngekos mak di Singosari. Lah kerjoanku sing saiki ku ndek nglawang. Kosnya ambek sapa? Yo dhewean mak. Walah, mbok timbang kos meneng di kene. Hah, meneng di kene yo apa sih maksude? Yo meneng di kene ambek mak kan enak di kene ono Lela barang rame. Walah, meneng kene ambek sampean ngono maksude. Yo tak pikir-pikir sik, Mak, wong jarak kerjaanku yo adoh lek kok kene. Eh, Mak, iku abane opo sih, Mak, ono wong ngajiku, Mak? Oh, iku slametane anake Pak Zen. Walah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, Mbak Lulu ambek Mak Tun. Lho, lha kok tutupan lawang Lela nandi? Lela kerja. Oh, ala kerja. Wis, sang ganteng, sing sabar, ojo kekeran ae, ojo tukaran ae. Sing ngerti tukaran sapa, Mak? Lah biasa ae awakmu lerene tukaran ngono. Iku lak biasa ae kudu saiki. Ya mantarmu kok saiki gak tukaran. Masih wis bekas bojo, silaturahmi ini sing apik. Iya, Mak. Teko ndi, Malu? Teko kos Mas Kim. Oh, alah. Ning jero omahe gak ono wong, ah.
Susi koyo eono, kan Susi gak kerja loro. Cang Gadeng gak kerja ta kok ya milih wis rene? Kerja mak, tapi kok awan. Wis sarapan ali? Gurung mak. Dungaren sampean kok beragam banget nang aku. Yo gak popo tali. Wong aku iki wis tuwa, anggap ae aku iki makmu dewi. Iya. Mbak Lu dungaren sampean rene. Iya Mas Kim, saking kangen nang Lela sambang-sambang mrene aku. Jaketmu kok apik sih Le? Matesi warna-warna ngene iki. Iya mak, winginane iki tuku ning Dalboan. Iya mak, aku seneng warna coklat-coklat ini iki. Loh, loan kudungku coklat. Tapi lek coklat ngene iki kurang cocok aku, Mbak. Tapi senada ya. Iso ae sampean ku, Mak. Tak delo-delo awakmu loro iki mirip lho ya. Ndak, Mak. Yo, irunge padha. Wes, suburane Mbak Kego. Yo, tuwuk-tuwukno kon saiki ngguyu yo. Deloken mari iki kon yo. Mak, sakjane awake dhewe wong telu iki padha lho. Padha yo apa sih iki? Padha-padha single gak duwe pasangan. Yo beda lek awakmu, awakmu kan dirusak-rusak dhewe. Awakmu pegat, awakmu pegat. Lek aku kan ditinggal bojoku nang akhirat. Ngene iki malah kangen nang bojoku ki makku. Nyusul Mak. Hei, cakemmu. Mbak Lela teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teko ndi sampean, Dik? Kerja. Sampean teko ndi, Jeng? Teko kosan, Jeng. Ya ampun, suwe banget gak rene tambah glowing lo mukanya ya. Apa wae iki, Rek? Salam persahabatan. Ayo mlebu. Gak koyang sih. Ayo. Lho Dik, aku gak dikongkon mlebu ae iki. Kuwi aja kerja di kono iku. Lek pas ana pesenan tok ngono iku jeng. Hati-hati usume kanca dhewe berkhianat. Ojo gampang percaya ambek menungso. Apa sih sus maksudmu kok gak jelas ngono? Jeng, aku mang isuk masak tempe ambek kecap yo, dikai tuwongkol dipedesi uenak makmu oke. Okay? Engko ae jeng sik warek. Aku gak ditawani Mak Ama. Ya mangan mesti lek ati mangan. Kok koyo ngono sih jawabane? Gak seneng ah sampean lek tak parani rene. Apa Mas? Sampean iki lho tak parani modele kok gak seneng. Wong aku ya biasa. Lek biasa ya gak mengkerut ngono Dik, mbok ya senyum ta. Aku kok kon senyum? Sedangkan aku sik mangkel dan kecewa ambek awakmu. Utakmu D&D tadi wong lanang kon mari kasar nang aku seolah aku kok melupakan kejadian soto kon nyiram aku isin Belani Fikral. Ndi ono aku kata-kata Belani Fikral. Ancen iyo Fikral luwe ganteng. Jelas luwe suge. Pasti nih. Kok koyo ngono sih sampean? Aku iki cemburu ndelok sampean Dik Fikral. Aku gak tau cemburu ndelok sampean ambek sapa ae. Oh, sampean gak cinta nang aku. Awakmu cinta tanang aku? Cinta? Lek awakmu cinta tanang aku, kon gak kira berkhianat. Tempelnya ngendek. Lek ngarai ati sampean lego, tempelnya ngendek. Nyong. Penting aku iso balik mbek sampean. Mimpi! Tempelnya ngendek. Kon tadi balik mbek aku iku mimpi. Karena aku saiki wis gak cinta mbek awakmu. Bebas, kon tadi rapi mbek sopo ae, silahkan. Hah? Sepurane yo, sepurane. Aku wis kecentok mbek awakmu. Sebenarnya gak seneng tukaran koyok ngene. Yo aku apa seneng tukaran koyok ngene. Iki lho pemenangnya. Di jero kamar ki wanita pemenang. Sing rusak awakmu. Dik. Iki lho aku tengok kayak duit. Gak usah Mas, gak usah kayak aku Mas. Sampean gowo, sampean simpen gak tabungan. Lho iki lho. Sampean gowo Mas Kim. Aku wis iso kerja dhewe golek duit dhewe gawe manganku dhewe. Iki hasil keringetku dhewe. Ero. Sampeyan kek nang Anas kono lho. Ya wis tak titipno Anas. Lah apa dititipno kek nang Anas? Aku mau nrimo titik. Ya wis, terserah sampeyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pokok aku gak nrimo duit sing kok kei. Apa ambek Takim? Ya mangkel ae jeng aku iku lek ndelok rupane Takim. Mari gawe salah kok modele koyo gak bersalah ngono. Pantes wong lanang koyo Takimku diomongi sengak koyo ngono iku pantes.
Iki lho lapo, teles kabeh iki lapo. Iku mang lho, pas gawe jajan aku kan mecah klopo. Banyune klopo iki tak adahi mangkok. Lah kok kesampluk, yo ngembes ta sampe jero-jero iki. Adem. Mak mau opo jeng? Iya kok ae jeng sik, warek. Sik jeng yo ana telepon. Iya, iya. Halo. Iya, secepatnya meluncur. Waalaikumsalam. Opo maneh? Aku tak balik sih jeng yo. Ditelepon bosku emang lo ono perpindahan shift jeng. Mesti, mesti, mesti ke susu. Jalan yang ngomong aku mek santrit, santrit, santrit. Gak tau tau. Meni-meni lah isok merini mana ya jeng. Aku mang ditawani mak tun jeng. Ditawani apa? Aku digongkon meneng ngomai. Hah? Tapi kok ini nang kerjaan sampean ado apa gak lek aku ngono ya seneng-seneng ae. Kita iso grel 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 angel. Oh. Yo wis aku tak mulih sik. Mesti lho kae kan aku nek mau mampir ngono tok. Oh, ayo. Ayo ayo, terus. Kok iso ndut iku ding. Ocol senep. Yo, aku wedok kok terus. Wis hati-hati ya. Sik. Aku suka bodi mama muda, mama muda, da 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 da, set set set, mojo kerto, digoyang, gresik, ngaco Pasuruan, hey Pasuruan, ojo bunga bunga Pasuruan, set set, mama mama muda, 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 pinter goyang, pinter masak, pinter mana, pinter goyang, pinter masak, pinter mana. Asik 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 bangil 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 dampet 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 mau udah mau rilis ya bel tur keliling kota heboh jeng heboh yuk wes assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati yo Mbak Lel. Sampeyan ku ndelok iki apa sih sus wis tak sampeyan ndelok yo iki Mbak Lel maksudnya omonganku mang sing kanca dhewe berkhianat. Wes sampean delok sampean entek Mbak Lel. Maksudnya video Yesus iku mau opo ya? Takim cekel-cekelan tangan ambek Lulu. Sedangkan di video iku genok suarane. Jari kamerane error. Gak mungkin iku pasti akal-akalane Susi. Tapi opo ya bener? Lulu ambek Takim secedek iku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Rok? Kerja, Mbak. Lah kok cepet? Kan Jumat. Oh iya, Mbak Lela lupa, Rok. Mbak, aku mau cerita. Cerita apa? Gak lama lagi istriku mau dioperasi. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya istrimu dioperasi juga. Heh. Lah tapi dapat biaya dari mana? Kebutuhan istrimu operasi nominalnya itu gak kecil loh le. Ratusan juta itu duit gede akeh. Ya itu Mbak yang bikin aku bingung. Katanya sih dapat tunjangan dari pekerjaannya. Tunjangan kerja kok akeh sakmono. Konku bojowe slidikono ta. Ya aku mencoba percaya aja Mbak. Soalnya kemarin tak tanyain detail Susi ngambek. Gak mau operasi mending buta daripada aku curiga. Mak, aku seneng warna ireng dop api terus ono lampu kelap-kelip. Tes, tes, tes. Loh kan, enak le suarane. Dikei Mbak Prabdi we anake gak kanggo. Lumayan kena dimanfaat lo, kena ge ngamen le. Ngawur e kate ngamen sampean wis sepuh Mak Tun, wis menengo di omah, kerja boro umba-umba trimo rezeki sak cukupi. Mangan kan yo iso mbek aku, Mak, anggapen aku anakmu dhewe. Lah apa ngamen-ngamen barang sampean iku ka? Ilel, kon gak kuatir lah. Kuatir apa? Lho, arek iki rek, Rusia ambil Ukraina kate perang, Ler. Kok kate mikiri Rusia ambil Ukraina perang? Mikirin dek kene lho, minyak goreng angel didapatkan. Terus ibu rumah tangga koyo awake dhewe iki lek masak ya apa? Kate masak gak hand body ya. Sampai bom nuklir iku diledakkan, Ler. Aduh, bilang bom nuklir diledakkan akan musnah kehidupan di bumi. Bila bom nuklir diledakkan akan musnah kehidupan di bumi. Awan panas menyelimuti bumi, membakar yang ada di bumi.
Hawa panas menyelimuti bumi, membakar semua yang ada di bumi. Bila bom nuklir diletakkan, akan musnah kehidupan di bumi. Bila bom nuklir diletakkan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Fikra, tekan di mas. Iki mbak mulai kerja, niat mampir ini. Waduh. Monggo, monggo mas, monggo pinara, pinara, pinara. Iya mbak. Bangun, bangun. Ada mas Fikra. Ngantuk palingnya. Ngantuk aku mbak. Mak apa ini mak? Son. Son. Aku bukan penemu cinta yang harus merana bila diputuskan cinta dari sang kekasih. Mas Kral, apa enak ya suaraku Mas Kral? Aku kata ngamen Mas Kral, gak boleh karo Lila. Ojo ngamen, lapo sing ngamen-ngamen, wis sepuh itu loh mas. Aku dikepreset udan-udan belain. Loh, ngamen di jari Mas Fikral, pasti kayak gede-gede lel kan omay wong suge-suge. Ditambah gak ono mak, sama pengamen berburunnya gak boleh. Aku lapar mbak. Makan? Iya. Mas, samen mak mpisa na? Lela iki, lera ditawani, langsung dipekno tau bojo nih. Kesel mulai toko kerja iku. Ya, seiya tak pekno ya mas. Amit, samen pisa na? Gak usah. Duh, sewenengi aku. Yang ini awong lanang iku. Mulai kerja marani gomble iki lo diungak. Marin delok takim sing sewepet. Delok iki langsung berbinar. Ngono lo, seweger. Mas Kral, sampean iku mbok yo ojo repot-repot. Ben rene gak wani apa wae. Aku gak merasa repot kan kok, Mbak. Upoi iki lho lek makine opo sih. Mas Kral, mbok yo wis dilamar Lela iki, ngenteni apa maneh? Kok yo ngono, Lel? Kategori sing apa maneh, Lel? Aku iki minder, Mak. Jujur wis ngomong di ngarepe sampean, di ngarepe Anas. Aku iki rondo. Mas Fikral iki Joko. Wedine, Mas Fikral iki kaget delok aku sing seneng bengok-bengok, seneng ngamuk, sangar. Justru iku mbak, aku seneng sama beda karo Liani. Wih, cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Tanpa kamu hampa ku rasa dunia ini. Iki sampun ha? Wis mbak. Enak? Enak nemen. Tenang. Nyenang no mak. Nek masak-masak ngene dientek no. Si amit. Balik sih yo, wis sore sale. Iya Mas Fik, suwun lo, gelek-gelek rene gak popo. Iya Mbak, wis Mak sama nojo ngamen. Suwun lo Mas. Yo meringis Mak Tun. Minas buat jajan. Terima kasih Mas. Awakmu gak salim Lel. Monggo Mbak, Mak monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.